Kelawan Rekyana mati jumlaning panggalih pindha apus aplambang arane lerton dening apus papan plambang tulis nganti kaya dene sungging kang kapinuja nulis potong kalame kabur drancange busa papane ngguling mancine sigra mendel ing dalem sakwatara ngendika Srinata manggali wonten ing telenging estining driya mangudas maraning Sang Prabu pangudarasaning Sang Nata menggalaken anggenira jumeneng nata menika sampun yuswa teges sampun sepuh menggahing surya gemiwang kulon menggahing gegodhongan sampun munduri laras nadyan ijowa kuninga rening rumaosi sampun yuswa panjenenganing Sang Ratu arsa nglengseraken keprabon dhateng ingkang putra Raden Pangeran Pati Harya Kuswanalendra ingkang kagadhang-gadhang jumeneng nata wonten ing negari Durjana ngriku nanging rumaos kadang-kadangan lantaran ingkang putra Raden Kuswanalendra taksih dereng minggah rama dapur nambut silaning krama menawi netepaken ngleluri bab wonten ing Narendra ing Durjana menika ing nguni bakasing kraton Ngayogdayapala ya uga karan Pancawati ingkang jumeneng nata Keng Rama Sri Nalendra Bathara Rama ya Prabu Ramawijaya dereng kagungan jatuh krama tan mantun madhek Narendra usana dados leluri kawontenan ingkang semanten menika senadyan to ingkang putra Raden Kuswanalendra badhe kainggahaken kaderajataning madhek Narendra nanging menawi taksih dereng wonten pademi kang kinarya Wadawiji Ratu kaping 7 ing riku tan mantun panjenenganing Sang Prabu nglengseraken keprabon midhanget pawartos menawi wonten ing Purwacarita menika wonten satunggaling negari ingkang ginebak perang kelawan ratu saking Sunggela Prabu Dasa Walikrama inggih iku Sang Prabu kengetan bilih kawontenaning ratu ing Purwacarita Prabu Sumalidewa menika sanget anggenira angles penggali ngengeti kalungitan kapunjulan lan cerobo ing Prabu Dasa Walikrama mila Sang Prabu kersa piyambaking nindakaken bebanton dhateng ing negari Purwacarita nanging taksih dereng wonten pamundhut mila ewuh perkewuh Sang Prabu ngengeti bab kedadosan ingkang linampan wekdal semanten kang wanggenira boten dawuh mahan dawuh dawing ana teka rumamane ana netra loro kinarya sengkalaning mara
kaya-kaya para bener pancen apa atur para menyang panjenenganing pun Kakang wale apa tumraping pun Kakang dina mengko gedhe mikirna kelawan kedadean lan kahanan kang linakonan dina mengko ngrumangsani adi kananing manungsa iku toh pancen nyata ana pungkasane munggo sengenge kananing pun Kakang senadyan to jeneng para rak wis kepitung gumuiwang kulon cedhek surupe tangeh lamun tanggale mungguing gegodhongan ijo kuning wis ngunduring laras wis samestine adi banjur ana kang kinarya gegantining Madeg Narendra senadyan to jeneng para ana gegantine kang bakal junjung kedrajatane kinarya pepati ing praja sing bakal ngladeni kelawan Sutan ingsun Si Kuswanalendra iki nanging tumrap kahanan kang semono iki sajaning ewaya pambudi tumrap kananing pun Kakang ngilingi si putra para Kuswa kaya-kaya durung andarbeni patmi netepno leluri ratu iku ora kena Madeg Narendra lamun durung anggadhahi garwa kang mongko kananing si putra para Kuswa Narendra iki kaya-kaya durung ndarbeni garwa apa luwih becik ora dikersakno munggarono dapur njur sapa adi kang kira-kira pantes kanggo prameswarining kraton Durjana kene kelamun si Kuswa kang jumeneng Narendra. Koko Prabu menawi mekaten wontenipun ingkang rayi mboten saged matur lantaran ngrumaosi taksih dereng wonten panipi tumrapipun rayi para. Nanging lajeng midhanget pawartos kados ing Purwacarita menika wonten putri ingkang langkung Sulistya ing rupi menapa kintenipun lajeng putra kula pun Angger Kuswa kawontenaning inggih purun nglampahi kajatu kramakaken klan putri ing Purwacarita kesumaning ayu Sumaliwati menika kira-kira gelem kira-kira tapi kono diunggahi perang kelawan Ratu Sunggela Prabu Dasawalikrama. Kaya ngantos rampung pangandikanira Sri Prabu Kothap ingkang manjing dhateng ing Pacoakan. Tamu mijil saking negari. Purwacarita dotaning Prabu Sumalidewa. Raden Haryo Sumaliwono nganti kaloro anggenira manjing dhateng ing Pacoakan. Aryo Sumaliwono piranira kang suwat
kepenak manggoni rolga. Niki ngetokaken dawuh. Pro dalem. Raden Arya Sumaliwona putra dalem Sang Prabu Sumalidewa dinuta ingkang rama nyuwun bantu pitulungan saking negari Durjana. Awit negari Purwacarita prasasat kadidening kine pemwakul binaya manget kelawan ratu saking Sunggera Prabu Dasawalikra ingkang arsa wontenaken putri boyongan saking Purwacarita. Rumaos menawi Purwacarita tanpa mengsakan nata ing Sunggera pramila Sang Prabu Andhata putra kinengsuhan dhateng ing negari Durjana ingkang kinarya gegandaran dening menawi saged angrampungi kang perkawis sang putri kinarya boyongan dhateng ing Durjana. Dene Sang Prabu Dupyang ningani lan pratanta tamu ingkang nembe kersi nadyan to ing riku dereng wonten aturing kami Sumaliwona Sang Prabu sampun andhar kita menawi Sumaliwona menika nyuwun pitulungan saking negari Durjana. Anten ana sawetara ya nggih ayo padha ana manggoning padha ya mangan rapi jauh mangan di kodal mekang Jana
ndadekno njumlo raos penggaling sun dupyamuningani klan praptanto sutaning sun si Sumaliwona kang saka ing Purwacarita liranira angger kanthi raharja anggonira suwan bagya sapraptan nuningge kasinggihan dawuh dalem Paman Prabu ingkang dumawuh dhateng putra-putra nyadong tangan kekalih kula petak wonten ing mustaka mugi dadosa jimat paripih dawuh dalem ingkang sindu saha putra ngaturaken sungkem angabekti konjuk katur wonten ing andhap padha kula ya tak trima kanthi leganing penggal adi katuran prembagya rawuhing adi menapa samya sugeng adi kasinggihan Kakang Kuswa prembagya ingkang dumawa dhateng ingkang rayi sampun kula tampi ya syukur adi rayi ngaturaken salam dhateng panjenenganing Kakang Kuswa ya tak trima adi perkara salam para menyang panjenenganing pun Kakang jabaning saka iku senadyan pun Paman Harya ya ngaturi pembagya kelawan jeneng para nuningge kasinggihan Paman dumawaing ingkang putra ngaturaken ngabekti dhateng Paman Mantri Muka ing Durjana ngriki ya tak trima kanthi leganing penggalih jabaning saka iku kananira kang sowan ana ing Kraton Durjana iki apa ana kawigaten wale menapa kawontenanipun ingkang putra pramila sowan kaduta panjenenganing Rama Prabu kinen ngaturaken kedadosan dinten mangke tumrap ing kraton Purwacarita wale menapa persasat kadidening tinepung wakul binaya mangap wontenipun kraton ing Purwacarita kelawan satunggaling ratu ingkang ambek cendhala pengawak yaksa ingkang dedunung wonten ing kraton Sunggila menapa ta inggih panjenenganing ingkang para kahananing sun ya midhanget pawarta karo kahanan iki nanging yen pancen durung jeneng sira kang matur treweca apa to kahananing sun bisa ngerteni sing gumathok apa kang dadi maksude wale menapa ingkang sinuwun bab kawontenan menika Kanjeng Rama Prabu anduta dhateng ingkang putra sowan dhateng mandhalem ingkang sinuwun ing Durjana ngriki supados kersa paring bantu pitulungan nyirnakaken kelawan reretu tumrap ing kraton Purwacarita dinten mangke wale menapa tumrapipun kraton Purwacarita ingkang persasat sampun rinegem kelawan Prabu Dasawalikrama badhe ngwontenaken putri boyongan nanging tumrapipun Mbak Ayu Sumaliwati tan purun anglampahi ladene menawi kapeksa rinada kelawan panjenenganing Jeng Rama netepaken atur-aturing Mbak Ayu dhateng Jeng Rama Prabu eca tumrap palakrama langkung prayogi dadosa sawang kunarpa menggah kagarwa klan ratu yaksa kadidening Prabu Dasawalikrama menika mila bab kawontenan menika kemawon Jeng Rama nyuwun pitulungan dhateng panjenengan dalem ingkang sinuwun ing Durjana ngriki sinten ingkang badhe kaparingaken dhateng ing kraton Purwacarita kinarya bebantonipun syukur bagi menawi ingkang sinuwun piyambak ingkang kesut nindaki dhateng ing kraton Durjana menapa Purwacarita menika katrami langkung bingah tumrap Rama Prabu lajeng Mbak Ayu
Inggih menika Sekar Kedaton ing Purwacarita badhe kaaturaken dhateng ing kraton Durjanapura iki. Dening kersa dalem kinarya Cethi monggo, Juru Padang monggo, Juru Panutu monggo. Menawi kersa dalem ingkang sinuwun kados mekaten. Mas putraku dhewe ora kaya-kaya sliramu. Sajane aku iki wong wis tuwa tur ya duwe wawakilan tumrap kananing pakaryan apa wae iku yen patuting linakonan kang anom ya ben sing enom sing lakoni. Saupama banjur aku ngaturna menyang sliranira Kuswana Lendra wae tak kirimna menyang ing Kraton Purwacarita apa kira-kira tinampa kelawan panjenenganing Sang Prabu ing Purwacarita kono. Wah, menawi mekaten ugi sanget matur sembah nuwun tumrapipun ingkang putra midhanget menapa ingkang dados pangandika dalem ingkang sinuwun. Menawi putra ing Durjana ngriki rumaosipun ingkang putra ngriki kados-kados sami kemawon lan panjenenganipun ingkang sinuwun ingkang tumindak dhateng ing Purwacarita niku. Masutan ingsun si Kuswana Lendra upama kananira ya wis mangerti apa kang dadi telenging pangandikan semono iku mang. Nuninggih Kanjeng Rama ingkang putra inggih nyemanggaaken kersa dalem menapa ingkang dados dawuh pangandikaning Rama Prabu ingkang putra ngayahi Rama dipun balangaken putung sinawataken rempu menawi wontenipun Kanjeng Rama ingkang paring dawuh putra badhe ngayahi la yen kaya mengkono sliramu kudu tumindak tak kena nganggo kanthi kelawan arinira si Berjonggopati Yayi Butrawa kananing Sutanira angger Berjonggopati rak melu magelar. Samenika wonten pengkeripun Sumaliwona menika lak ingkang putra sinuwun. Lah ya syukur yen mengkono dawana supaya melu rakaning menyang ing Kraton Purwacarita. Mune nggih dhateng candika menawi sampun wonten dawuh pangandikaning Koko Prabu ingkang semanten. Kula sutaning pun bapa. Wonten menapa Kanjeng Rama? Paling dawuh dhateng ingkang putra. Sliraning kudu mangerti apa kang dadi lenging sedya. Mune nggih Kanjeng Rama. Putra nyemanggaaken kersa dalem Kanjeng Rama. Raya gelem sliraning sinawataken menyang ing Kraton Purwacarita dina mengko kelawan rakanira Angger Kuswana Lendra. Wonten Jawa kekican kala entang obor santun pejah saking pundi Rama ingkang putra menawi boten ngayahi dawuh dalem ingkang sinuwun njenengan Prabu kan panjenenganing Kanjeng Rama. Ya mengkono jeneng satriya Tama iki. Koko Prabu sagah nglampahi putra dalem pun Berjonggopati ya syukur bagien kaya mengkono. Lah iki dening kananira Sumaliwona kena bali tur aturna menyang panjenenganing Yayi Prabu kasugenganing kraton Durjana kene. Nuninggi kasinggihan dawuh dalem ingkang sinuwun. Ya ngrampungaken dawuh Sang Prabu. Ingriku wonten ing Sang Sumali wana sareng sampun kalilan sungkem kaningkang sinuwun ing Durjana kinanthi kelawan Kuswana Lendra menapa dening Berjonggopati kondur dhateng ing Purwacarita.